luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini kesini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa yaitu Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko? Ngacung Pak Eko. Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman nah. Kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki piye? Lipstike iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delakan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Oh. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, seteteki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalang kok duduk wayang ya. Loh, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki arep gawe jenjet ngarep jan iki.
Piye to? Ora ya. Bisa cincin ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitan kuwe ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Oh, enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Duh. Iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Kuda. Ikut. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo kecil to, bar abar ki kok. Abar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu kok gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukana sik, sing ke lho. Sing ngendi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukana ku lho slendruk lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyong. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini loh, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya loh. Ah, situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Wes siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping 7 sahari umat kang jalani di pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Na apik nana-nanamu. Nano. Ya Sel ya, ki engko sampean dan nyapa tidak nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. cecep. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean ngomong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Oh, iya. Sik tak noto. Iya. Ora. Sujar. Daduk. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal ki apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh.
Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Dah anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, terokno aku, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar gedang lho. Sik, ya jar, dodok ngene iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan. Sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ya ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong tanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang, wis pancak dalang kok kukur lakang. Nah, omong-omongan tidak. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Nah lemak nih. Wah. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas? Di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne manse ya Pakne cium dulu. Mah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng. Nah, terus.
Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mik cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh iya, iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kurui aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu male wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil bareng dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wes. Remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurah namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Monggo Pak Eko. Bundi Pak Eko. Wow, cari jalan ya.
mawon. Kene ngevideo ya urung dipateni to ki mau. Urung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam Apakah hari ini. ada sepatah dua patah kata buat desa? Masa arepe dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Nggak boleh ngono wi, nggak boleh. Oh, nggak boleh ya? Bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Biru, Sanes, Pak. ungu, sing ungu. Sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Nek. Walah. Anggetku lek apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku? Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soale niki wau nganu lho Mas, napa Pripun? taune tahun politik. Oh, nggih. Wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Lho, niki Kok abang ijone duit to, Pak? Wah ngaten. Nggih. Nggih. Napa? Napa request napa monggo napa? Request napa? Remenane napa? Nah, remenane Dalam. Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Beh. Iki sesuk ndak iso dijak ning budal lek carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Nah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru, apa neh? Heeh. Ya satu-satu sik, selendang biru sik wae. Apa-apa, Nggih. apa Dik Niken? Manut tak Napa? kembalikan Dik Niken. Lintang asmara mawon. Ah, Niki nggih. duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho.
Nggih, nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak. Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. Anu Mas. Oh, piye? Apa? Ketoke sewenengane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya. Nggih Lintang Asmara nggih saged di mungkin. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Oh, Tuh, ngaten. nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku toh. kleru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ya toh. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Halo. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, Pak. ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mong gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lho, iku lho, wis tak titipne mau. Di bar. Niki Lintang Asmara siose. Siap. Ya. Nggih. Enek sinyal ya? Full sinyal. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo ya. Pak. Terima kasih. Terima kasih Pak. Sudah Pak. Sudah, Pak. Sudah Pak. Iki modelnya kayak anak royokan sangu ning wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Oke, pundi Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh Pak, Iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh Pak yang sangat Wedok sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur Lintang Asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Selendang biru Pas nggih. selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, wis siji-siji. pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Nggih. Mm. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Ya lho tok rene sangune. Nah. Wani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Iki lho, mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to Pak? Mboten Pak. Mboten Pak apa? Pak. Ndak sida, ndak sida. Alah kok suwimen to. Romansa. Ndang to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis lho. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Ya. Matur sembah nuwun. Oke. Niki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Mm-mm.